Ya gaya ngono to. Misale nek dadi apa iku jenenge polisi gaya lang ngipi ya gaya. Nggih. Nek wong ayu Bu sampean dilone glowing. Ya jenengan kan tukang tandur kan rada burek. Burek pol. Burek pol. Kono kan glowing ya to. Ra popo lang sing lugu-lugu ngarep ya ngipi sing ngesot ki ya ora apa-apa ngesot ngipi dongge dak ngipi nek ngipi se aman tangi ra masalah nek ngipi ning donya besok tangi wa ahluha mujazuna wa muaqabuna nek ngipi urip ning donya besok bakal dibales sesuai ngipine dhewe-dhewe. Amin. Dibales ngipine karo Gusti Allah. Sing uripe tenanan balesane swarga, sing urip uripan. Sing urip uripan. Kuwi digawa ning swarga. Lha ngono lho. Mulane nek masalah ning donya dadi apa? Aja susah ku nggih. Rumana sing tukang tandur aja susah. Los. Ngipi ae. Los ya. Sing penting piye? Sing penting dadi urip sing tenanan. Wayahe salat-salat, wayahe ngaji-ngaji, wayahe poso. Mun sampean tangi saka ngipi, swarga ngenteni Allahumma. Amin. Jos ora? Ngono lho. Sing repot iki wis ngipi elek. Loh. Aku ora bakas lho ya, aku ora melok-melok. Rega aku dhewe ora ganteng. Sallallahu alaihi Muhammad. Lah sing nomor loro Kanjeng Nabi tanglet wa mal akhirah. Akhirat niku napa Kanjeng Nabi? Akhirat niku al abad. Akhirat itu bukan mimpi. Akhirat itu selama-lamanya. Akhirat itu selama-lamanya. Ning kono mau ana rong panggonan, farikun fil jannah wa farikun finnar. Muk kalih siji dilebone swarga penak ning kono, nomor loro ning neraka gak penak. Kuwi besok barko alam dunya, kuwi jenenge akhirat. Ning kono selawase, nek ning kono ora ngipi, ning kono tenanan, kok swarga ki ya tenanan, neraka ya paham? Kalau tak tanggelah jenengan jawab. Cara podo milih jenengan milih di kenikmatan yang hanya dalam mimpi atau kenikmatan yang abadi. Halo? Ingin penak dalam mimpi atau penak yang abadi? Muga-muga yo ngipine penak ngono lho. Ngipine penak ning kono yo. Sing dadi masalah ku nenek wong hanya mengejar kenikmatan dunia yang itu mimpi meninggalkan kenikmatan abadi surga di akhirat niki mesakne enten apa mboten jawab sing banter enten apa mboten uripe mau golek duwe salate belas enten mboten kadang ora sugih ning sawah tukang matun Ramadan ra poso mandur enten apa mboten. Wong ya teko. Terus nggih goleki ya apa? Lah gara-gara duit terus warga ilang iki piye? Duit sing jenengan goleki ning donya kerja niku lho nggih, cepet entek. Sing ngabari sinten? Gusti Allah. Dudu omongane Solikin. Dawuhe Gusti Allah. Dudu omongane jangkar ngene lho. Iso Solikin to. Wis tak ngombe aku nang ngono. Yo aja Solikin to. Mas Solikin. Mone nambahi Mas ya. Dawuhe Gusti Allah dudu omongane